Iya, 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 iya. Lili. Dah. Ah, eh. Dah. Ah. Ngisor karo anak kemake nemu rondo loro anake selembar kodhonge karo ora sabar ora sida selembar kodhonge karo ora sabar ora sida Yuk
tanpa lingolon apa setiane kelakon ae he he yo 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 ah ye ta yo ah yo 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 ye ya li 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 ae ya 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 ta ayo mas yo yo ta
yo Sula sajenase aku melu selawase sakilo bagolane karo bojo-bojitane yo on day hit on ae hit on ae hit on ae hit on Yo, awas. Hey. Yo. Hey.
yo yo. Ye